Dal. Kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene rajamak kaya nduk diceplok. Tru. Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna iki ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incem. Sapa? Citraksi. Nah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani, men ditandhangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Truk. Mun nek kalah, Wong menang, wong perang ki hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. anakmu cilik-cilik lho, Gong.